sipate sejen demaning kula ora kaya bengen apa maning kasih sayang kurang apa duka kan semene emane spesial again mendimak mono ya Allah ini mentok tak beli percuma bengen janji yen gawe larani ati yen wis maksa sampeyan bohongi bulan dia apa yang budak mana ya la ora percaya senat sampeyan sumpah kan cendol saya dok mimi pio emang mimi pio karena cinta mimi pio korban jiwa aduh kecewa pio sekian ayo pio sampean sifatnya sejen demoni orang kaya bengi apa maning kasih sayang aduh mamai pio ayah pio bulane maksa ayo pio sing dia ke bawah bang ayo pio sing dia ke bawah bang ayo pio sing dia ke bawah bang Mama Dennis percuma pengen janji yen gawe larani hati bulane maksa Mama Dennis bulan Bapak Dennis apa tuh Bapak Dennis orang percaya senajan sampean sumpah bulane wati Bapak Dennis saya ini Mama Pio sing kebo abang aduh kecewa ayah Dennis sekian pios sejen ayah pio demanin kula orang kaya bengen ayah pio apa maning kasih sayang sing 2 meteran ruwet sing 2 meteran ya bus apa ayo pio sing 2 meteran ruwet ayo pio sing 2 meteran ruwet ayo Dennis ayo pio sing 2 meteran ruwet ayo Dennis percuma bengen janji yen gawe larani hati sekian wis masa sampean bohongi bulan ayo Dennis ayo pio sing 2 meteran ruwet ayo pio sing
Denis sayang. Gula ora percaya senajan sampean sumpah, gula newati mokat saya sini karena cinta korban jiwa. Aduh kecewa, sekian sampean sifate seje demoning kula ora kaya bengi. Apa maning kasih sayang kurang apa duh kakang semene emane. Terima kasih Ayah Denis Jaluk Jayanti Prabu Pamungkas.